Apa idalah Bapak Gurit Purbo Carita ingkang tahat kinurmatan kadang-kadang kula wira pradoga pengrawit madya laras ugi ingkang tahat kinurmatan ugi kadang-kadang kula Suwarawati saking madya laras ugi ingkang dahat kinurmatan. Sumangga sadèrèngipun kita awiti pagelaran wayang Purwa ing dalu menika kita sesarengan nemanang puja pujiastuti syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng paring sih nugroho dumateng kula lan panjenengan sami saengga ing titiwanci dalu punika kula lan panjenengan sami tasih dipun pinarengaken kempal-kempal manunggal dados tunggal nyawiji dadi siji wonten dalipun Bapak Sunaryo Ibu Triningsih kanthi kaharjan kabagyan katentreman milah kabagas warasa. Salam bin sholawat mugi tansah kunjuk dumateng Gusti ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang yektos-yektos kita tenggo-tenggo syafaat menggah pitulunganipun awit saking alam bebrayan punika ngantos ing belahan. Allahumma amin. Nuwun kala nuwun wonten keparenga kula matur sawetawis mboten ngirangi trep sila subasita kula ngadeg jejer wonten ngarsa panjenengan sami nggih awrat nampi dawuh panjenenganipun Bapak Sunaryo Ibu Triningsih ing dalu punika dinten ngaturaken rumpakaning tata upacara pahargyan ing dalu punika. Inggih panjenenganipun Bapak Sunaryo Ibu Triningsih ing dalu punika anggelar wayang Purwa utawi ringgit watutal kanthi pidalan Bapak Gurit Purbo Carita kaya lali. Ya kanthi irah-irahan Wahyu Purbo Sejati. Nyuwun sewu. Bapak Sunaryo Ibu Triningsih ing rikanggan punika amengku karsa Mahardya Suta Amimaha Siwi Boyong putra mantu utawi kawastanan sepekenan manten nggih ingkang kala wau sampun dipun awiti kanthi upacara adat pahargyan sungkeman ingkang kala wau dipun awiti tabuh 8 ngantos tabuh 12 sampun paripurna lan ing dalu punika dipun lajengaken pahargyan kanthi anggelar wayang Purwa utawi ringgit watutal sedalu atas pramila kula aturaken reruncaning upacara ing dalu punika ingkang angka setunggal pambuka ingkang angka kalih doa ingkang angka 3 sabda pangandika angka sekawan prosesi
Amur wakani pagelaran wayang ing dalu punika. Ngirehne swasana sampun sangsaya ratri. Sumangga adicara ingkang angka setunggal sesarengan kita awiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi Gusti amberkahi. Tumapaking adicara ingkang angka kalih menika paminta saya lumantar doa hastukara ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapak Slamet Susilo S.Ag. Pramila sasana sabda miwah pandayawara kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh monggo kita nyuwun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajatipun Pak Naryo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur tiyawadin. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Nuwun kawula nuwun wirantu ing sagunging pakurmatan kunjuk dumateng para pepundhen kawula, para pilih sepuh adi sepuh sesepuh ingkang kinabekten, para undangan sami, dalasan para pamirsa sami. Mirunggan panjenenganipun Bapak Dalang Ki Guritno Purbacarita jangkep kalian konco ruangipun para pradangga dalasan ibu-ibu waranggana sedaya ingkang tansah kawula hormati. Ugi bilih mangke wonten bintang tamunipun. Nggih. Nggih menika panjenenganipun Kang Mas Jo Klitik lan Jo Kluthuk. Kluthuk napa Kluthuk? Kluthuk nggih. Ugi Ibu Lucy Brahman, ugi ingkang tansah kawula hormati. Kepareng sadèrèngipun kawula matur wonten ing ngarsa jenengan sami sumangga. Datan wonten raos waleh-walehipun kita tansah ngunjukaken raos syukur kita. Kunjuk dumateng ngarsanipun zat ingkang maha agunging Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula lan panjenengan sami wonten ing rikalenggan dalu punika taksih nampi nugrahanipun ingkang arupi kawilujengan, kabagas warasan, kenikmatan saha kamulyan saéngga kita saged makempal manunggal wonten menika majelis inggih menika pagelaran ringgit pacucal kanthi kahanan ingkang rahayu wilujeng boten wonten pambengan dalasan rubida setunggal punapa. Ugi dhateng katalungken selawat dalasan salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita atu-atu syafaat saha pitulunganipun minjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, dalasan para rawuh sami ingkang tunduk hormatan, ing mriki kawula matur minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Sunaryo dalasan Ibu Triningsih ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh. Ugi ngaturaken ageng panuwun dumateng panjenengan sami utaminipun para undangan
lan ugi Bapak Dalang Ki Guritno Purbocarita sakrunipun sedaya inggih kanthi karawan panjenengan kala wau nambahi raos bingah saha bonggong dalasan gembiraning manah nambahi kabagyan lan kamulyanipun Bapak Sunaryo sakeluarga. Pramila menika matur sembah nuwun atas rawuh panjenengan sami. Salajengipun mangke wontenipun pagelaran menika saged kita nikmati sesarengan kanthi mirunggan sehingga kita saged metik hikmahipun. Kaliyan wontenipun pagelaran inggih ingkang badhe ambabar cariyos utawi lakon inggih menika Wahyu Purbo Sejati. Ewa semanten Bapak Sunaryo sakeluarga ugi nyuwun pangapunten ingkang agung inggih mbok bilih anggenipun nampi rawuh paduka sami uga anggenipun ngramut sedaya kemawon wonten kekiranganipun lumantar kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Para bapak dalasan para ibu sami ingkang kinurmatan salajengipun inggih wigatos sing sedya gumolong ing karsa Bapak Sunaryo ngawontenaken hajat ing dalu punika inggih nalakaken raos syukur. Nelakaken raos syukuripun dumateng ngarsanipun Zat ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa panjenenganipun sampun saged netepi darmaning agesang, darmaning asepuh inggih menika amala ngramahaken keng putra kakungipun ingkang sesilih Nak Mas Satrio Lintang Nugroho pikantuk satunggaling putri ingkang sulistra ing warni ingkang sesilih Nini Mas Fitria Ulfa Mastufah saking putu kulon. Alhamdulillah pikantuk doa restinipun para bini sepuh lan para rawuh sami ijab kabul sampun kasembadan lan kaleksanan kala wingi dinten Sabtu Wage tanggal 27 minggu nggih. Kala wingi lumampah kanthi wilujeng boten wonten suruh bidha setunggal napa. Pramila menika ingkang makaten mujudaken satu nugroho ingkang agung pramila Bapak Sunaryo ngawontenaken taksakuran ing dalu punika kanthi anggelar wontenipun ringgit purwa sadalu natas kanthi Ki-Dalang Bapak Ki Guritno Purbocarita kanthi ambabar lampan inggih menika Wahyu Purbo Sejati. Ugi seru ing pamintanipun adreng ing panyuwunipun Bapak Sunaryo sakeluarga dumateng paduka sami mugi panjenengan tansah anjurung donga puja puji pangastuti utaminipun tumanggo dumateng kaki sohring temanten. Inggih mugi-mugi anggenipun ambyur ing madyaning bebrayan agung ambangun balisma Nak Mas Satrio Lintang Nugroho lan Nini Mas Fitria Ulfa Mastufah menika saged pamit katuraken dumateng Bapak Purwono SPG kang minangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Sunaryo Ibu Triningsih. Tumapaking adicara salajengipun inggih menika lung tinampi tokoh wayang nanging sadèrèngipun lung tinampi katindakaken perlu kula aturaken wonten mriki mbok bilih pagelaran ringgit watutal ing dalu punika setunggalipun ngluwari nagaripun Bapak Sunaryo Ibu Triningsih. Nggih mbok bilih
rumiyin kagungan adar boten ingkang putra sampun kelampahan amengku sawijining wanita badhe dipun gelar utawi dana rasa wayang purwa sedalu natas ngaten. Nggih, ing dalu punika alhamdulillah sampun kelampahan, sampun dipun regani. Nggih, mugi-mugi sampun boten wonten dinubeling manah ingkang kirang sekeca. Mugi-mugi menapa ingkang dados hajatipun Bapak Sunaryo Ibu Tiningsih ing dalu punika tansah manggya kawilujengan karaharjan kalis ing rubuda punapa. Salajengipun lung tinampi tokoh wayang ingkang mangke dipun aturaken panjenenganipun Bapak Sunaryo. Katuraken dumateng Ki Dalang Guritno Purba Carita. Nggih. Tokoh Prabu Kresna menika ingkang dipun aturaken dening Bapak Sunaryo dumateng Bapak Terima kasih.